呀！
sing urung kene lho. Piye kowe di ojo wis kok gara tak dirae. Arep tak ini ngono tegel. Monggo. Lho apa? Ah Gusti Allah. Wani tenan. Karo wong tuwa ora, Dik. Oh, Ha iya. Kowe ra wani. Lho. Ndake, juruk bocah cilik. Weh. Kaya ngene ndake ojo wae. Iya. Ah cilik lho dijokke. Iki nek diladeni limpe untuk anak dhewe ora. Bener. Penting ngalah sithik. Arep. Pripun kok? Oh, pun. Aleman. Pun. Ah. Ya wani. Sing ngelokke aku cah cilik mau sapa? Iki delok iki. Kowe cilik ora? Gede apa cilik? Senajan awakku cilik nanging ngerti yo. Iki Mahapatih Majapatih Haryo Gender. Panjenengan? Patih Haryo Gender. Aduh, nuwun pangapunten. Mohon pangapunten kok dibalang kene nggon kuwi. Nek balang ora lho kaya ngono kuwi. Nggo apa? Watu. Kok parah. Pripun? Kok panjenengan misah anggen kula kalian anak-anak yang jenengan iki peperangan. Sing kurang ajar niku. Ampun dipisahkan sama. Ampun. Mati kowe. Wanine ngandake wong tuane apa kuwi? Wis lha. Jago kate. Ora Kanjeng Rama dolanan mriko mau. Kok dolanan aku ki misah kowe nek kowe sakloron ora tak slametke. Modar kowe. Boten. Meleke Nyebut Rama ki priksa. Kowe mau ngucil dipidak karo wong-wong Blambangan. Kanjeng Rama niku saya numpak trim-triman kok Nah. iki napa to? Pengen kowe umur dawa. Wis meneng to. Rama tak ngendika. Iseng sing bersani kathah. Jadi kudu streaming barang lho kok. Nggih. Niku pakai do ngertos. Malu to ora. Nggih, niki critane kula niku menang nggih. Menang iki. Tegese streaming. Sik tak gawe reka daya. Nggih. Supaya streaming ngelakon iki tetep kita sing apik. Oh ngoten. Sing apik basa negeri. Basa Majapahit. Majapahit basane ngono kuwi. Nek ora sampean pisah. Kowe menang. Bayas loro mudar. Kowe rupamu kotong setan. Wong setan. Kae ngono suruh aku meneh. Kowe meneng ngalah to. Oh, kan wong tuane iki. Oh, kowe. Pripun? Sampean kok jur misah kula kalian anak-anak jenengan niku enten napa? Pres wae jalu iki. Wonten perlu napa sampean? Anu, Mas Ongkot buta. Yo, pripun? Kula ajeng kandha jujur kali sampean sak kanca. Jur pripun? Maksude supaya lelakon Majapahit karo Blambangan iku ayem tentrem. Maksudnya ora ana peperangan gitu lho. Sampeyan tekan ning Majapahit niku hajat sampean apa? Kala wala pun kula aturke. Tujuan sampean ki duwe karep apa? Nyaoske nawala. Sampean ngerti surasaning nawala? Susane napa? Ngerti artine urung? Dereng. Takon. Artine napa? Nek sampean urung ngerti tak kandhani. Surasaning nawala nelakake yen Maha Prabu Wurubisma ngelamar Sang Juwita Ratu. Ngelamar. Lajeng dipun tampi mboten niku. Lho rawuh kula ten papa mriki ajeng maringi keterangan ten sampean kabeh. Wah. Kang mawon, kok mboten sabar niki. Ya ra. Pripun to iki lara-lara kok saged ngeten iki? Sampeyan Rama ki tak ngendika sik kowe do ngrungokke. Iso. Mengko kowe ngrungokno hasile kowe karek ngrasake Rama tak ngendika. Saestu lho menika. Heeh. Ki ngono. Cetha ditampa to niki. Hah? Nek mboten ditampa, ampun kleroke kula. Tendang wali kabeh. Ditampa. Ditampa. Kok pikirnya kok ditampa sik. Sampeyan ku pripun to nek? Oh, sik. Niki mengke saged iki carane Rama supaya gegayan Sakloron bisa berhasil. Lah nek coba tak. Lah niki sampean lho. Direwangi. Rungokno to ngendikane Rama urung rampung. Durasi. Penglamar saking Blambangan ditampa. Ditampa. Ning ana syarat-saranane. Syaratnya napa? Gampil. Bebono napa? Nah, mas-masan, Mas Pices Rajabrara Blambangan. Blambangan boten kekirangan. Pitukane
Dudu wilangane Mas Picis Raja Brana. Nek ming bondo donya Majapahit ora kekurangan. Nanging supaya antut rukun, guyub rukun calon temanten kakung lan putri nganggo petungan. Petungan dina sangat sing becik. Mangaturke nek sampean wis sowan ning Blambangan syarat-saranane badhe dawuhipun calon temanten kakung lan putri. Maha Prabu Wuru Bisma kali Sang Jwita Ratu. Niku berharap supaya bisa antut runtut nganti Berharap niku napa? Kok enten pitemrak basa berharap nyuwun niku lho wah goblok banget. Pengajeng-ajeng. Ajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng supaya guyub rukun sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin. Niku neng dina Selasa Kliwat. Selasa kliwat. Mangeling-eling. Selasa kliwat. Bakal panggih calon temanten kakung lan putri diarak saka Blambangan kono njuk ketemu kali calon temanten putri Majapahit niku ditibake ning dina Selasa Kliwat. Selasa kliwat niku dinane sae mboten niku. Apik. Jer dina Selasa Kliwat. Tanggal saka kidul. Tanggal saka kidul. Jaupe temanten ideling-eling sing pungkasan tumibon ning taun Kok malah ngerti jenengan. taun bebas. Bener ae kawula Majapahit kok apal. Ya, dina Selasa Kliwat. Sasine Jumadilawas. Jumadilawas. Heeh, tanggal saka kidul. Tanggal saka kidul. Taun bebas. Sae sanget. Sae niku. Sae mboten, Pak. Sae lho niku. Cocok nggih. Urip supaya runtut perkara niki sampean nggih mangdo minggat anu maksude wangsul enten Majapahit. Kok napa ten Blambangan? Majapahit tentrem, Blambangan nggih tentrem. Oh, diatur nggih. Nek ngoten kula tak nyuwun pamit. Wangsul wonten ing Blambangan. Kula matur Matur pun kalih Ratu Gusti sampeyan. Niku calon gawe temanten nggih dina Selasa Kliwat. Sasi Jumadilawas, tanggal saka kidul, taune taun bebas. Ngoten matur nuwun. Nggih. Kula tak nyuwun pamit. Insyaallah berkahi nggih, insyaallah nggih. Malah ngendikane rompo kok. Iki kedadiane mboten sae. Ngoten iku lho. Apa? Lho, ha menika wau. Kowe bingung. Kowe bingung urung cetha kersane Rama. Lagi dereng. Perkesane rompo pripun? Mula kowe dadi bocah nom ki mbok kulino sing mersudi marang tata cara lan tradisi. Pewarai wong tuwa. Nek wong tuwa temandang kuwi ora grusa-grusu. Ora waton temandang kaya kowe sak kloron. Upama Rama ora rawuh ning papan kene, dadi apa kowe? Mati mungsuh prajurit Blambangan. Lan nek Rama ora gawe guna sampeka, ora gawe cara lelakon iki, Blambangan karo Majapahit sak suwene ora bakal tentrem. Tak kandhani. Nggih. Iki rak mingguna cara guna sampekane Rama. Nggih. Rama ngendika, panglamari Prabu Wuru Bisma ditampa dening Ngersa Dalem. Ning ana syarat-sarana bakal dhaupe calon temanten. Nggih. Tiba dina Selasa Kliwat. Coba ta gatekno apa ana apa dina kok Selasa Kliwat? Wis coba. Apa ana dina kok Selasa Kliwat? Ora ana, upama ana sing bener kuwi Selasa Kliwat. Ngono. Jer sasi Jumadilawas. Apa ana sasi kok Jumadilawas? Coba ta. Ora ana sing ana Jumadilawas, Jumadilakir. Tanggal saka kidul. Nggih. Ora ana tanggal saka kidul. Anane tanggal wis saka wetan lakune mengulon, nurut lakune Sang Hyang Surya bakal angslup anu ning bumi. Jul tahun bebas. Ora ana tahun bebas.
nek taun bak eneng. Mulai iki guna sampai ke carane Rama supaya angkot buta sak kancane kuwi iso ninggalke Majapahit tanpa ada peperangan. Iki Rama ben jemahe Bali, Rama tak golek cara supaya gegayuanmu sak kloron kelakon dadi Narapraja ning Majapahit, Ratu Majapahit nderek Rama. Nggih, matur nuwun Rama. Ayo, ngene iki. Apa wis ana sowane angkat buta Sampun menika, Sang Prabu. sampun wonten aku palenggan kae Sampeyan ki piye to? Kudune ki ra ya wis ditata ket wau. Sing ndereke Sang Prabu gerak kowe. Loh, nek kula niku nek kalih Wong aku iki jujur. lurahe niku ra puturi terus. Sing cepak-cepak kanggo palenggan niku tugase sampeyan. Nek rasa go ki rasa menyang. Monggo Ndara Dayun. angkat buta lan kowe dayu Nggih, kula lurahe. sak temene penggaliku kuwi wis kempi-kempi kepengin krungu kabar saka angkat buta njur kepiye kabul wusanane nggonku tusaning Majapruwit. Nggih, sabar, sabar. Lurahe niku anggenipun utusan kalian Ndaropate. Tumuju wonten ing Majapahit niku rak tebih. Ya, Mbok bilih mangke sekedap malih sampun sowan. Kinten-kinten rak sampun 3 dinten lho nggih. wis ana 3 dina iki. Nek kudune wis tekan yo niki kudune. Pripun? Kudune iki adikku wis tekan kene, kudune. Ayo angkat manut. buta muga-muga kabeh sing tak dawuhke marang angkat buta kuwi bisa kabul kaleksanan menawa kencana wungu kuwi kelakon dadi garwaku tegese aku bakal nguasani kraton Majapahit. Nggih. Kula nderek dadi mugi. ratu-ratuning para ratu. Nggih, kajen kelingan. Kula ya sak keluarga nderek mukti dhateng Kanjeng Adipati. Kejaba saka kuwi angkat buta. Nggih. Yen aku butuh gregem Majapahit suwe mijet wae ngeranti kabeh para adipati Brangwetan Brangkulon wis kelakon tak tungkulke. Nggih. Apa sebabe aku ora nungkulke Majapahit? Mergo aku tresna karo Kecana Wungu. Niku sing ajeng kula takokke, Kanjenge. Nek aku kelakon gayuh
lan daup karo Kencana Wungu. Nggih. Tegese Kencana Wungu kuwi sah dadi garwaku Yun. Nggih. Dadi mengko telu Yun. Menawi ngengeti lelampahan ingkang sampun kawuri. Kula mboten nginten lho Kanjeng. Piye Menawi Kanjeng Adipati menika badhe sugeng ngantos sak wekdal menika. Kaya Kala ngono. rumiyin wah, kula sampun deg-degan. Lah panjenengan sampun gladlah. Nggih. Meh Biyen mawon aku mboten yo wonten. bagus. Nggih. Aku bagus. Nggih, riyen nggih kathah bagus nggih. Kencana Wungu biyen ngebang marang aku. Yen aku bisa gawe tentreming Majapahit, Nggih. aku bakal diladeni Kencana Wungu. Oh. Nanging bareng aku wis kelakon gawe tentreming Majapahit, aku wis bisa mateni Kebu Mercuwet. Mercuwet. Nggih, marcuwet. Marcerewet. Apa? Marmamat. Kebo kaya cangkemmu kuwi. Kajar ming mirake. Nggih. Biyen aku dipangarep diladeni, aku bakal dijumenengake ning Majapahit. Nanging nyatane Kencana Wungu ingkar janji karo aku. Ingkar janji. Kar janji ki napa to? Brejani. Oh, Nyulayani rembug. Nah, kok le ngendika kok ingkar janji. nyulayani rembug karo Nah, aku. nyulayani. Bareng aku wis kelakon bisa gawe tentreming Majapahit. Nggih. Kencana Wungu blenjani janji. Kok saged to nggih? Mula saiki aku nagih janji. Nek pancen Kencana Wungu isih wangkot, isih atos atine, ora gelem ngladeni aku. Pirawene nggonku bakal gawe rusak ing Majapahit. Iku menawi cara lare alit utawi cara tiyang didon. Iya. Niku kerek didonke. Kepiye kuwi Yon? Nek ora kenek ya dukunke. Bener kuwi Yon. Nggih. Wong Ap Kanjeng iki nek dukun-dukun ki ora madeg dhewe wae iso Nek kok. cara desa kok nek Kanjeng Adipati ya. Aki kutha kok tok padake karo desa. nek penemumu piye? Ongkot buta mara coba kowe matura marang aku. Mun peksa mawon, Dipeksa kepiye? pasrahe kula mawon. Kula culike. Kula nek hal culik menculik saestu. Ya Rayun. Kaya ngono kuwi nek pancen Kencana Wungu mengko ora gelem Nggih. utawa mblenjani janji kepeksa Majapahit mesti bakal tak gawe Karang abang Karangabang. nggih. Kala rumiyin rak sampun wonten rembag dados to nggih. Iya. Perjanjianipun menika sampun disekseni dening para kawula. Kabeh Narapraja ing Majapahit padha nyekseni. Oh nggih. Wekdal menika namung kantun nagih janji. Heeh. Lah inggih dipun bukteken kemawon. Mulane Dipun aku serantos. nyeranti Nggih. tekane si ongkot buta. Mengko piye kabul wusanane nek pancen Kencana Wungu blenjani janji ora sida iki mengko aku mesti bakal tumindak. Nggih, Mbok anu sampean Piye, Yun? itu nusul dateng Ndaropati angkat buta. Wah, adikku kuwi tenan kok. Napa-napa rak sampean iso ngabari. Dinteni sebelum meneh. Ayun, Nek Kula kudune wis wae. teko iki. atiku ora karu-karuan Yun. Aku mung tansah kempi-kempi karo Kencana Wungu. Oh, lajeng Pewayanganku mung neng Kencana Wungu. Pewayangan cara-cara. wayangan. Nek Lewayangan pancen mengko kabar sing nyenengake saka angkat buta, buta nggih Ndaropati. aku bakal dadi ratu. Nggih.
kowe mesti bakal mundhak pangkate. Kula nggih. Klebu kowe angkot buta. Sak sangunipun nggih namung dados Nggih, abdi. kekucaipun pun tambahi mangke. Wakil patih. Kowe ora perlu kuwatir. Nanging kanggo tamba laraning atiku, Yun. Tresna niku ra wonten werni-werni. Piye-piye, Yun? Tresna tanpa asmara, Hmm. asmara tanpa tresna. Iya. Lah ingkang sae menika nggih tresna ugi saged asmara. Tresna tanpa asmara nika nggih kados nandhal wekdal menika. Tresna Tegese dumateng kepiye? putri ning dereng saged asmara rak ngoten. Aku tresna, ning aku durung bisa ngadep. Dereng saged Ngono. nglampahi asmara. Sing medeni iki Yun. Ning ana sing Tresna mergo bondo iki medeni iki. kuwi tresna anu tresna tanpa Rasa tanpa rasa, Tanpa bondo rasa. entek mesti lunga to. Angkot buta asmara. Nggih. lan kuwi dayun. Pripun wae? Kanggo tamba Nggih. brantaning atiku. Nggih. Aku kangen karo garwaku loro-lorone. Waita apa dene puyeran? Puyengan. Oh. Puyeran, Ning mumet terus puyeran. puyengan. Ora sembrono. Oh. Waita. Waita apa dene puyengan? Nggih, Ndara Putri kekalih. Mara coba saiki aturana supaya teka ning papan kene kanggo tamba kangen karo ngenteni tekane angkat buta. Tur nggih. Menika Timbalana kono. oh sampean Kabar godhong lara. Kabar kanggon lara. Menawi jawata dijabahi. Kula pinten pinten bae kali panjenengan badhe kelapahan. Ya, Sang Prabu. pancen kaya ngono kuwi sing tak jaluk yo. Kepareng matur Sang Prabu. Menika Den Ayu Waita saha puyengan sampun sowan. Dayun. Tir kotar katiryun. Cakep. Napa niku? Lombok ijo pedes. Cakep. Sing tak pikir-pikir yun. Pripun? Klambi ijo marai ngenes. Ora beras ora meneh. Apa kuwi? Mboten sah digagas, mboten sah perlu dipikir. Ngono karepmu. Nggih, wong menika sampun kagunganipun kok. Wis suwe aku ora ketemu Waita mbek puyengan. Nggih. Saiki kok beda yun. Anu, sampun saged nglarasaken anggenipun ngadi sarira. Nek rumiyin dereng. Iya, Sak menika katon mencorot. saiki Sampun katon awuranipun mencorot. sampun benten. Iya. Iwak luhaning jeron ladang. Ah, apa kuwi? Ayo iwak luhaning jeron ladang. Mia. Angkot buta. Nggih. Kowe minggat to. Ya, Aku tak kangen-kangenan karo garwaku Waita mbek puyengan. Oh nggih. Nggih. Kula siapaken mangke saumpami keping anu panjenengan betaken jamu. Waita Ayo. apa dene kowe Boleh. puyengan? Kula Kanjeng Adipati. Lagi ngopo kowe iki mau nduk? Tak tinggal sik ya. Wonten wingking nembe resik. Sampun nginjen lho. Kaya ngono. Wonten dawuh Kanjeng Adipati. Iya, pancen aku nimbali kowe. Kon mlebu. Mangerti yo Waita lan kowe puyengan. Wis sawetara kowe mapan ana ing blombongan kene, Blambangan. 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 Kaya contongmu iki. Bah, kok jurming. Kowe kuwi putri boyongan. Kowe sakloron wis dadi tanggung jawabku. Kowe kudune manut karo aku lan kudu gelem ngladeni marang aku.
Nanging nganti tekan saiki atimu kok tetep isih atos. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Iya. Kula kaliyan adik kula menika nggih namung saged ngadosi babagan rerese ngoten niku. Sing tak karepake dudu kuwi ya dene niku. Kowe nang kene ora tak dawuhi supaya resik. Kowe kuwi calon garwaku. Kowe kudune ngladeni aku. Resik kuwi wis ana abdi liyane. Nyuwun pangapunten calon garwa kados pundi menika Kanjeng Adipati? Niku sing dikersake Kanjeng Adipati niku menika kados dene ingkang ibu kaliyan ingkang Rama. Kados ingkang ibu menika sok lelados dhateng ingkang Rama ngaten. Kowe kuwi sak kloron wis dewasa. Kok bodho temen kowe, Nduk. Waita apa dene kowe puyengan. Kowe kuwi bakal tak pundhut garwa. Mukti bebarengan karo aku ning Blambangan kene. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Menawi kula menika boten saged mbok pilih adik kula menika Kanjeng. Dayun, kula kuwi kandhanono supaya gelem ngladeni aku. Nuwun sewu Ndara Putri. Kula mangke supados boten dipun dukani kaliyan Ndara Adipati. Mbok panjenengan kekalih menika manut. Kon manut kepiye nek kaya ngono kita Dayun? Rupane wae medeni kok ya. Ya wegah. Sing baku niku dede rupane. Lah pripun? Mangke nek ngladosi merem. Napa lampune niki pun pateni riyen? Metu pripun ta wong kula mboten pura niki adik kula mawon. Kowe aja nyawang tinggal latihan. Tinggal latihan. Senajan rupaku ala, nanging aku nek karo bocah wedok kuwi gemati. Aku pinter momong. Sesuk kowe nek kelakon dadi garwaku, bakal seneng urip mundhuk. Waita apa dene puyengan. Pangapunten seneng menika saking pundi wong kula menika mboten tresna kaliyan panjenengan. Kula nggih mboten tresna kaliyan jenengan. Nyuwun pangapunten. Nimas sayu ingkang milangoni. Aku tak gandrung ya. Nggih, monggo. Kedak ditagih. Puranarum ingkang sobeng wana. Yen panggih mendara sane aku ora meksa kowe. Sumber keng sareng gunung Wreksa langking sisane Masa wong asmara kok kon ngewangi. Sampeyan gak sampeyan melu. Yen lega pinarana Sampun derek mawon. tasih kumung mandho. Kene caket karo aku kene wae to. Kene. Panjenengan menika padosan sanesipun nggih mawon nggih. Menika lho kathah. Yen jar tunggu kang
manah Soraya ratri wong ayu sun kawulandi sunada sabeh dina malah kaya bebek lanang ngoyak-oyak bebek wedok. alasan duh wong ayu Sampun Kakang. manut datigar waktu harap mundut apa kene mesti akan tak wong ayu lanten ono brantane wang Boten Kakang. kene wae tolan kuyengan wae tolan kowe muyengan suwe-suwe kowe kok gregetke ati wis sakwentara kowe mapan ning blambangan kene ewo semono atimu isih atos kowe ora gelem manut karo aku Dayun kula rae waito lan kuyengan iki pripun bakal tak kebonake kata gawanen wong loro iki ana ing Taman Puralingga Yun Oh nggih nggih nggih. Nyun ngapunten Den Ayu. Monggo kula dherekaken wonten ing Taman Purbalingga. Monggo Ndara Waita, Ndara Puyenan monggo kula dherekaken. Mangke ndak malah panjenengan kencara apa derek mawon kok. Kula derek kula. kurang ajar Kanjenge mestine waito lan puyengan bisa kanggo sampun tombo kula brantane ati wonten ing taman. Hah. Nek atiku kaya ngene iki bisa rusak Yun Sampun. derekno aku ayo manjing ana ing patunggon Yun Nggih monggo. Sang Prabu, sampeyan kula kasuwun minggat. Adik kula sampun tumeka. angkat buta kowe wis sowan kene tak keparengake padha lungguh Do maju riki, do maju. Nek pun apal maju, nek dereng apal mangundur mawon. Aku rapal ki. Ora apal ya bali, ora apal kok ya menyang. Bali wae. Buta e. Padha Bali maju wae. mawon nek ngendika. angkat buta Nuni je. selak nyerang rasaning penggalihku nganti wamata walang gawe. nggonku ngantu-antu tekamu njur kepiye kabul wusanane sakwise kowe tak utus ana ing Majakuwit Matur sing cetha. Nggih. Parang matur wonten ngersanipun Deng Dipati Minak Jinggo. Nalika semanten panjenengan dawuh kalian kula iya supados sowan tumuju wonten ing Majapahit. Inen nyaosaken utawi ngaturaken awala konjuk wonten ngarsanipun
Kesemo Ratu Sri Subositi Kencana Wungu. Mesti oleh gawe. Wis tekan Majapahit Nuninje. kuwi ketemu karo Kencana Wungu. Nuninjih kula kepanggih. Piye? Kencana Wungu isih ayu apa? Pasuryanipun wah kados artis-artis film. Yen ngono Kencana Wungu isih ayu. Nuninjih. Ya kuwi calon bendaramu putri. Ora suwe meneh Majapahit bakal tak kuasani. Nuninjih. Nek aku jumeneng ratu ana ing Majapahit, tegese aku dadi ratu ning para ratu. Aku Dos pundi? Jenengan niku kok si Kencana Wungu kuwi. nggih. Kencana Wungu sing ngampi-ngampingi aku. Jangkepe garwa Prameswari. Ratune rak dudu Kencana Wungu. Nggih, Ratune gantos wis nandalem. ganti aku. Saru Piye? Nah, Mara coba matura. nalika semanten nawala menika sampun kula aturaken wonten kersanipun Sri Subositi. Iya. Lajeng pun tampi nawala menika dipun waos. Sajeng Banjure kepiye? ngaturi wuninga. Penglamaripun panjenengan dipun tampi. Ditampa. Kelampan urae. Kelampan. Benjang susuran. Sukses pokoke. Ditampa. Iya. Nggih. Tegese Kencana Wungu wis ngrumangsani. Nggih. Mergo dheweke sing janji Janji yen kepengin ngladeni aku. Nggih. Mergo aku sing bisa gawe tentreming Majapahit nalika semana sak banjure kepiye. Nggih, namung sing matur kowe apa aku? Sampeyan wae. Aku setho aku iki. Salajengipun Ya to. Sri Subositi paring syarat tuwin srana. Kaya ngono kuwi. Nuninjih. Piyambakipun kersa nyuwitani panjenengan. Ngono kuwi Namung wonten ragat tuwin srananipun. apa? Ragat tuwin srananipun senes bebondo. Senes bondo donya. Njur apa syarat sranane? Syaratnya apa? Matur setro. Panjenenganipun ya Ayu Sri Subositi Kencana Wungu menika Iya. benjang daupipun kemanten Iya. wonten ing dinten Selasa Kliwat. Selasa kliwat. Sae. Menika dinten ingkang sae menika. Dina Selasa Kliwon. Selasa kliwat. Kanjeng Adipati. Sae sanget ta menika. Sak banjure kepiye? Selajengipun Selasa. tanggalipun saking kidul. Dinane Selasa Kliwon. Dinanipun Selasa kliwat Tanggale sesuk nek wis ana dina saka kidul lho. apa isih ana terus. Lajeng wonten taun. Sing cetha. Taunipun nenggih menika taun bebas. Langkung sae ta. Sae menika. Kaya ngono kuwi. Nggih. Pamundhute Kencana Wungu. Leres. Mara majuwa kowe. Tahun bebas. Angkat buta majuwa kene. Wah. Diparingi bebungah. Paron. Paron ya. Paron, heeh. Nek Badhe pun paringi Ayo. bebungah. Panjenengan kekalih majeng. Sampun pun keparengaken majeng. Paron. Kene padha Kowe maju kene. Tenan. Paron. Kene maju kene. Weh, aku ki mau wis Pun maju. rencanake kok. Wis apal ya Mas. bebungah menapa yang badhe pun atur. Matur suwun saged. Jeneng Adiwati, saestu. Kencana Wungu sagu dadi garwa. Nuninjih saged. Dauping pinanganten sesuk ana ing dina Selasa. Selasa Kliwat. Sae. Menika sae. Taune Sukses. taun bebas. Bebas nggih. Sesuk nek ana tanggal jumedul saka Saka kidul nika. kuwi aku kelakon daup karo Kencana Wungu. Kowe buta teko, kowe buta goblok. Kowe buta ra urus.
angkat buta. Alah goblok kabeh. Menika sae Kanjeng Adipati. Menika sae. Utekmu wis padha bosok kabeh. Kowe kuwi Narapraja. Keneng apa kowe ora bisa mikir? Apa ana dina kok Selasa kliwat? Aku tak takon karo kowe. Selasa kliwat menika dinten ingkang Dina sae. Selasa kliwat kuwi apa ana? Ana ora? Gogokmu ki mau yo piye to? Aku lak yo manut kowe to. Aku ki manut sampean kuwi mau. Lagi wonten to Dipati. Dina kuwi sing ana Selasa kliwon. Selasa kliwon. Oh, Selasa kliwon. Selasa kliwon niku wonten nek kliwat niku mboten wonten. Tanggal kuwi jumudule saka wetan, ora tanggal kok jumudule saka kidul. Tanggal niku bulan niku rak le jedul saking wetan. Saking wetan. Angslupe ngilen. Lan apa ana? Sasi kok Jumadi lawas. Sing ana kuwi sasi apa Yun? Jumadi lakir. Jumadi lakir. Kowe buta pengung, buta goblok kabeh. Kowe ora pantes dadi Narapraja ning Blambangan kene. Iki piye nek konan kaya ngene iki? Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Kula tadah deduka. Yen ngono kencana wungu kuwi. Nek ora selak batine nampik cara alus karo aku. Angkat buta lan kowe angkat buta. Nun inggih. Ngimpuno prajurit sak cukupe. Yen perlu Majapahit digecak dina iki. Budhal dina iki. Sendika ngestakan dawuh. Ayo Yun derekno aku Yun. Baya diuripke dhisik. Sore, Bro. Sik.
bae. Oh, tak kira sak ndase. Sik, mburi bae kono, mburi. Ora dong aku. Iki bae. Halo. Wis urip. Ya, Mbak ya kuwi durip sik to, Le. Men gene urip ya. urip. Heeh. Sing elek ki cangkeme kok, Cenan. Lah iya ora apa-apa nek kuwi cangkemmu dhewe kok. Iya, alhamdulillah, wa syukurillah. Mbak syukurillah, Le. Dene awake dhewe sok sowan meneh. Heeh. Ning ngendi iki? Neng Tegalrejo. Nah, ning Tegarjo. Event tahunan. Heeh. Kuwi mengeti Kataman. Kataman. Yo. Iso diomongke event tahunan, ya iso diomongke sambatan tahunan. Loh, kowe iki jenenge dadi seniman kok aja materialistis. Wah, aku ora tau, Le. Jenengane awake dhewe iki ora sambatan. Ha kene. Iki ki ngalah berkah saka mbah-mbah biyen. Turune ning awake dhewe saka Mbah Gito, Mbah Gati, terus bapake dhewe Pak Rabies terus awake dhewe. Oh, Aku dadi kok muni iso sambatan ki. aku ya mung mbok rencana kok nyatane ya ora ana keterangane iki. Ayo jenenge ngalah berkah ki mbuh kapan sesuk lek awake dhewe ngunduh. Oleh ngunduh. Lah iya. Oh, ale ngunduh kapan? Ayo sesuk lek wis tuwa. Atuh kok ora pangan codot. Padake wowoan. Ayo mung ngomong kok ya. Lah Ning iya. ya alhamdulillah Le, arep udan. Ah, Arep kene jeblok ning nyatane. Wah, elok tenan. Penontone wah piye? 2000 2000 apa? parkire. Ya jenenge ki semanak guyub rukun. Parkire 2000 sik delok 10 mbo ana mbo ora. Lho ini nyatane piyayi sakmene ya do madhep rene kabeh. Kuwi nandhake, Nek guyub rukun, oh dadi nek guyub rukun ki wong semene kae marep rene kabeh. madhep rene kabeh. Akeh ngono sik marep rono iki Le. Akeh lagi ngopo? Kayak gek nguyuh. Kok lagi nguyuh? Ambek kon marep rene. Aja ndak nguyi tanggane. Ayo piye kok kowe iki ya, Kowe Wan? maju kene. Ya. Nang ketak. Wah, barengan ro pasar malam. Heeh, iki ana. Dagelan diringi ombak banyu karo ora-kura tatot-tatot ket mau. Wis ora apa-apa, sing penting padha mlakune kok. Lah iya, kono ya golek sandang pangan. Heeh. Ayo to awake dhewe ya ngalah berkah. Bener. Yo. Sing apik ngono kuwi kok. Nyatane ya wah iso mubeng-mubeng. Esuk aku nek rabi meneh arep nanggap pasar malam ayo. Kowe ki rabi meneh. Rencana. Ngono kok diamini. Lah sing arep ngepek kowe ya sapa? Lho wong kilap. Omong siji wae gumoh kok. Aku ya gumun lho agek rencana ya konangan. Aku ora pinter kok kowe. Ora pinter gudolmu kuwi. Aku ki WA wis apik. Wis do tak hapus aku apa meneh ming WA to Le. Heeh. Agek rencana demenan wis konangan ale. Alah. Ayo kowe jenengane tumindak sing ora bener. Wis ora arep tak ono meneh. Lah iya. Reh aku saiki gantine wong tuwa to Le. Bapak wis ora Ora ono. ono. Gantine ayo ming kowe. Lah iya. Mamane kaya Pakde ora ono, gantine kowe. Lah iya. Wong aku ya duwene ming kowe. Lah gene ngerti. Ayo to mamane wingi bapak ora ono, gantine bapak kowe. Aku iki mbarep Le. Lah iya Pakde ora ono, Gantine aku. gantine kowe. Lah umpamane kirekku ki modar. Lah gantine ya aku. Tengik. Lho kok tengik piye? Abar bapak karo Pakde kok njur kirek. Lho karang awake dhewe iki keluarga Rabies sak ya ngonangan asu. Oh iya. Ya ora ada keluarga kirek. Ning elok lho Le, wah elok tenan. Penontone pasar maleme. Wah, Wah iya, wah. yamene iso do mubeng-mubeng ning ngono apa ora mumet. Ayo sing mubeng ki ming dermaleme lek wonge ya ora kok. Apa sih omong? Ha nyatane gelo kae. Kayak bar do numpak kaya ngono kae. Heeh. Medun yo tetep mumet. Wong sesuk diayak mendring.
Ayo lagi restoran kok kowe iki ya, Wan. Ayo le seneng lak meneng kene tok ngomone ya pucet. Iya iki mau awake dhewe metu diringi karo nganggo sluku-sluku bathek. Ngawur. Apa? Ade metuwi diringi ro gamelan. Wah ya sekarang ngene iki lho, angel ndagel karo sing IQ-ne rendah ki ngene iki lho. SDM-e rendah ki yo ngene iki lho. Nek angel ya ora usah digarap. Monggo sok ditumpuk ki. Tumpuk ya mbokmu ditumpuk ngopo? Akeh ditumpuk ya ora ngopo-ngopo. Mono pos. Iya, ki mau nganggo diringi sluku-sluku bathek. Sluku-sluku bathek. Nek jaman biyen, jaman mbah-mbahe, saiki apa meneh suasana iki wis maju. Maju. Ayo digarap nanti Nganggo cara saiki to, Le. ben cah nom-nom ki ya seneng. Heeh. Iya to, Digarap cara apa, Le? cara rock. Wah, dadi men semangat itu. Heeh. Lek cara Berarti- ben kak meng kaya meng Sluku bathok, bathok ela-ela. Nah, kuwi cara biyen. Si Rama menyang Solo diolehi bathok. Kok dolele payung mutha. Ora ro bathok to? Ora, bathuke wis ngarep mau. Oh iya. Ning iki digarap cara beda. Beda. Digarap cara Rock nganggo drum. nganggo men semangat. Semangat. Ya. Ngono ya. Ayo, cek. Berarti kan ujone olahragane lho. Mergo masyarakat saiki iki nek ora olahraga, ora sehat. Lah iya, mlane kuwi kabeh apa-apa kudu sehat. Sehat kok. 4 sehat 5 sempurna. Sempurna. Heeh. Ayo. Sempurnake uripe. Modar kuwi. Maksude le sempurna iki uripe iki bar dadi iki dadi iki dadi iki. Wah, Lho, Mas. iya. Apa meneh? Kuwi nek wis dadi masalah kuwi ayo age yo do gembrega. Nah, Kurang piye? kudu sing sentosa. Ayo, cek. Apa meneh? Kuwi nek pamane Apa. nyapa. Oh, kapan nek arep mulai? Oh, iki wis mulai to? Wis mulai. Mbok ayo. Ayo, aku iki tak kabari e. Iki digarap rock. Garap rock. Berarti nganggo drum. Drum. Kowe drame? Aku Ya, drame, oke ya. siap. Cek, deg deg cek. Cek, deg deg cek. Kene ya penak. Cek, deg deg cek. Ayo le. Hei, Ayo. hei. Kowe iku yo ora meneng bae. Terus Nyenggaki. aku nyenggaki piye? Ngono kuwi. Oh, aku nyenggaki muni. Heeh. Ini. Heeh. Ayo. Iya. Durung. Aku dhisik. Oh, kowe dhisik. Tek, deg deg tek. Iya. Tek, deg deg tek. Iya. Tek, deg deg tek. Ui. Rasa dibalik. Hah? Rasa dibalik. Aku nek ra dibalik ra